Maraknya kasus bullying atau tindak penindasan yang terjadi di lingkungan pendidikan yang dilakukan oleh sejumlah remaja putri di bawah umur di Cilacap, Jawa Tengah menjadi korban kasus ini dengan memanggil sejumlah pihak. Bullying merupakan ekspresi menyimpang pada anak dalam upaya pencarian jati diri, peran pendidikan di keluarga dan sekolah sangat diperlukan sebagai penyeimbang. Murid-murid padha mlebu kelas amargi bel masuk kelas sampun diurupi. Jenengmu sapa? Ketoke kowe kudu wong kene ya. Kula Yanto, kula wong kene, namun kula boten saking kutha, kula saking desa. Jeneng kok Yanto iki? Wong jaman kapan iki jeneng kok Yanto? Bapakmu lho Yanto. Wes aja dingokke, iki kaya ngono bocah-bocah kowe kedua SMP. Bener, rasa dipikirke. Dinone Yanto diisi karo ngrungokake guyonan saka kanca-kancane. Ora gampang, nanging dheweke nyoba nglirwakake lan ora mikir banget. Ngece-ngece jenenge, asale saka desa, dadi panganan saben dinane dhewe. Dheweke iling yen tujuane mlaku ing kene yaiku ngayoh cita-citane. Nanging Piye tugas wengi? Mun aku barang suruh. Aku pas malam barang tak tok budek yo. Hei, enek opo iki? Kalian ki mbok aja mesti nganto. Lah sing kok kamu kerjaan lu kesini ki? Lah iya to. Alah nyapo iki berani Yanto? Ki udah tuh bodo menengahi. Lah iya to, iki ya wis ngerti kok ngono nyapa teh mbok laporke yang guru. Ya wis ben aku ora pati mempermasalahkan kuwi nemen-nemen no. Arep wis, kowe ki yo Pak Arep yang mereka pesulangan ki. Tok, masih siapa tok? Apa Don? Hei, sapa kuwi sing nendang-nendang kursi? Hei, Safiar, Aiden, Karyanto, engko berulangan rene. Nyapa kowe mau nendang kursi? Pas ulangan nih. Tapi kok berisik banget pas ulangan. Nyapa tadi saja Sampai iki mau sing nendang-nendang meja. Kula Bu, apunten. Kabeh kok bareng nyontek Yanto, Bu. Bener tuh Yanto. Yanto uga kerep dibully, Bu. Bully. Ngapa kok kalian bully Yanto? Namun guyonan Bu, kula niki remen duweni kanca kaya Yanto. Guyonan kok kon nggarap PR. Sejatine awake dhewe ora seneng Yanto mlebu sekolah awake. Wong pancen desa ngerti apa ning sekolah apik kaya ngene iki. Ya, Aiden. Apa ora sadar secara orang langsung kowe ngakoni kemampuane Yanto? Nyontek jawaban, nyalin tugas. Yanto diterima ning kene amarga dhek bisa sinau ning kene. Ibu ngapunten. Yang ngapuranya ngaku njaluk nyang Yanto. Punten Yanto. Ya ora apa-apa. Maka ya nek umum salah ditandake ketemu aku ning ruang guru. Termasuk kowe Yanto. Kita bakal coba langkah melindungi sampean kabeh.